Monggo Pak, anu Mas Didi, Mas Rudi. Pak Polong, Jerat, Pak Cari, Pak Mutin, Pak Polong, Mutin. Duyuke mau. Iya. Nggih, lewung sedaya ben Monggo. regeng. Nggih, monggo. Ayo Pak Cari. Ayo. Monggo. Artisnya pun disiapkan kali Bu Lurah sawerane. Ayo, Pak Lurah yang siap. Bede monggo Pak Bede. Ayo. Ayo Pak Ketua KMP. Monggo Pak Ketua KMP. Bro, masuk nih ayo. Ih. Ganti lewung atiku. Mari ayo. Nalikane sepisan ketemu. Wong halus ganti lahu. Dalam kita dengerin hatiku. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam nih. Oh. Ayo Pak Lurah ini mari nek kayak dadi Pak Paling. Sampe-sampe lek buat itu menane. Ayo. Si dadi sing yo opo? Wis sampe dalu apa? Turun-turun, Nduk. Ayo, Nduk. Kita dorengan. Durung iki sawerane iki. Iku Pak Lurah nang dongan rezekine akeh nang lupa kaji. Bu Lurah nang lupa kaji. Ya padha kali kula Haji Mataji kaji mboten siji. Ayo, lanjut, Mas. Ayo, ayo. Sabtu pagi doaku berseraku radio
kurang. Sampun iki giliran ya. Mantun lembaga BPD mantun iki pemerintahan desa sampun saniki ganti Bapak dan Ramil Gentian. Ya. Sabdo Pandita Ratu. Ayo, Pak. Hidup Kristiamu Dato sisiaku. Monggo ayo panjenengan Mungkinan Yuk, kredit gedang, godot tengok. Padha mawon, Mandan. Nggih, alhamdulillah. Nggih, dipun watos. Nggih. Nih Mbak Nisa, ayo sini Mbak Nisa. Dampingi. Oke, siap. Didampingi artis saya. Monggo.